Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Dangu sangat mboten kepanggih panjenengan. Wah, wis pirang-pirang tahun ket pandemi ya to, Nduk? Nggih. Masalah. Jan pas tasik ndamel masker nika lho kula jan tasik walit. Heeh. Sak benik nika. Ha iya saiki masalah wis duwe sayap ya iso mabur ngono ya, Nduk. Saged. Nggih mboten, Pak. Kelas pinter sakniki? Kula kelas 2 SMA. 2 SMA. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dijodohke dipertemukan oleh warga masyarakat Nglewan kula kali panjenengan lan iki Mas-mas Madangkara. Nggih, alhamdulillah. Nggih, kali Om Dodok niki Om nggih panggih. Dodok, ya ampun. Lintang. Iya, gimana kabarnya Om Dodok? Selamat malam Om Dodok. Selamat malam, sehat, Dik. Sampean piye, Dik? Alhamdulillah saya juga sehat, Mas. Makin dewasa makin cantik. Masya Allah. Suaranya yo tambah HP. Terima kasih Mas Dodok juga. Semakin kita sering berjumpa ya Mas Dodok, Mas Dodok semakin ganteng, perutnya tambah besar. Ini udah isi berapa bulan Mas Dodok? Ini 30 tahun mancing. Ya Allah, para bosok kuwi ning weteng. Bosok ya omongane gak enak. Arep ngomong semakin gaji ngene ya ora mentol. Iki kok enek suara tanpa rupa ya Mas? Pantene entut dadi. Hah? Malah ngaku. Siapa iki Mas? Halo. Selamat malam. Ya, Mama. Mbak Ya, Lintang. selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Nglewan? Saking dalam jam pinten, Dik? Endi to Mas wong iki Mas? Loh. Kok ora ketok to Mas? Iki ayu kok siwer. Kowe omonganmu sing Kayaknya aku kurang nggak enak, kayak kurang nyaman gitu ngomong Ya, sama iya. namanya astral kan seperti itu. Wah, gitu. Iya. Astral. Kalau di Lintang gimana? Kabarnya sehat kan? Sehat, tadi aku dari sampai sini Mas, Iya. langsung diajak makan-makan bareng-bareng tadi sama Bapak Suwandi. Nggih, Pak Kades. Nggih, kalih Bapak Babinsa, Bapak Supri, Bapak Mas Dito juga, Nggih. Bapak Babin. Babin Kamtibnas. Babin luar Babin biasa. Kamtibnas. Oh, Nggih. datang langsung dimakan ini. Ngawur Iya toh. Nyambung. Lah aku lek kaya uang sing nyelewarne ngono kuwi ora trimo ya Mas ya. Ora trimo. Soalnya salah ya kan Mas Iya, ya. iya, Salah iya. tuh ndak boleh dibela ya Mas ya. Wis to, Dik, ora usah ngurusi. Lek sampean karo aku ki cocok. Dan Yen cocok. dicondro Mas. kaya Romeo and Juliet. Ya. Jajar. Jejer yo Cocok ya, ora ki sing pantes menilai ya, wong Mas. liya aja ngomong dhewe. gandengno, Dik, gandeng. Nah. Bapak Ibu sedaya mawon jujur nggih, cocok napa mboten Mas Dodok kalian Lintang? Wah, lho, krungu kowe. Guak. Eman. Timbang kono ya Mas randuwe ya Mas ya. Timbang. Ora duwe apa-apa, elek-elek pantes ya. Wong iki urut kaya ngene iki lho. Ngapa? Kepala, Heeh. bulu, awak, sikil, lek Wah. apa duwe? Lho aku yo urut kok. Ha lek bar kepala bablas awak renek gulune no. Wong ki mbok duwe gulu. Masa sampe randuwe gulu to Mas? Duwe, Dik, iki lho. Ya Dik. jali piye-piye. Iki lho gulu. Alah ndak Lek- rekoso. Cara ngeceknya piye Mas? Lek ngecek duwe gulu apa? Dik Lintang. Dalam. Aja rungokno omongane wong sing gak genah-genah kuwi. Ah, Sementing nggih. aku karo sampean ki iso nyawiji dadi siji. Wah, nyawiji. Yen tak ibarato sampean iki kaya to rembulan sing ana langit dhuwur. Aku kang dadi lintange Lah. nyawiji dadi sing nyanding karo sliramu wong. Lintang kok cilik? Heh? Lintang kok gede? Kok cilik piye to sampean iki kok sok kamene gedene kok cilik piye to? Ya, kudune Ngono. lintang aku. Awake dhewe bisa bersatu ya, Dik ya. Iya, kamu itu bagaikan astronot yang melayang gitu. Masa? Heeh, kan gede ngono. Astronot mesti karbit melayang. Hah? Astronot ra iso mudhun kita. Iya. Kowe kok sirik to, Mas? Kowe kok Tapi sirik iki to? kae pas ora bejo Mas, makane ceblok kon dhuwur. Ambuh. Sampean bulane aku sing lintange, awake dhewe bersanding dadi siji wong Inggih ayu. Kang Mas. Ono. Kamu bisa nggak merayu aku gitu pakai lagu bahasa Inggris gitu? Oke. Hah? My book, My book. judulnya My book. Kok kayak cas sekolah book ya apa Lah buku wong to, Mas? rayu basa Jawa ora karo-karoan kok basa Inggris. Lho kuwi lho watuke fales, lah Mas- beda karo ingsun kok ya. Kowe lek kowe Ingsun. piye suaramu? Oh iya tek ngomong karo Mas iki lho. Apa? Ya Piye? jaluk nada anu Asmarandana Mas. Bisa kowe. Iki lho enten pamundhute Sri Huning niki. Lah. Wah, Nggih, Sri saged Huning nggih, Mas Mas. Nyobi, Mas Dodok saged sareng karo Gendhek Lintang. Nggih. Oh, merayu pakai tembang Sri Huning. Heeh. Nggih ingkang ngripta Bapak Haji Sukran Suwanda nggih.
Nano. Putri Kangso Listieng warni Serihaning emas tika suarane kepenak. Pamane ning alam donya ya, Dik. Nggih. Ora enek wong lanang liya kejaba wong loro iki, sampean milih sing ndi, Nduk? Milih bunuh diri, Mas. Aku milih sapa? Kok iso bunuh diri piye ta? Lah nek ya tekek loro kita. Gak ndang oek ae kok. Kok iso tekek piye ta? Kok iso kene menungso kok. Ya. Putra Kanjeng Sira Bebelo wirat maya lenggut. Apa Mas? Wah sampean ngombe kopi no paling kene ketok klenyer rireng. Saking putih kulite sampean. Mereka duwe gulu ya. Nggih. Sambali ngono ne ta. Kowe Kowe mari ora duwe gulu kaya ketok kopine. bener. Kabeh mari perbandingane bojomu. Lah ngombe susu ya ketok ireng ae. Lah nyapa? Badan yo ireng lho to. Ireng dia tapi kan manis. Wah, ngono. Timbang bojomu, Ben. Bojo kok gedine bobote 187 Ya, ya. lah kuwi bojo apa, Mas? Lah iki bojone iki mlebu jedenge lawange dibongkar dhisik kok. Aku rumah tangga iki dandan ping 18 lho. Jeding. Ngono rambo ijolo loro. Iki cilik-cilikan loro ya apik. Ya. Gitu. Tan wurung Sri Huning gugur dadi mustikaning tuban Jenyon sewu nggih Bu Kesi. Ngapunten Pak niki kula minder sekali kula. Nyapa? Nyapa? Dalam kan Ibu nggih rumiyin ingkang ngajari kula nggih raketang titik-titik ngono lho Mas, nggih ikut diajari kula awit kula alit kelas 3 SD nika. Mulane nek wis diajari Bu Kesi sampe Nggih. butekno Lah. iki. Nah, nggih nun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mangke ketok lek grogi ndang raup mawon. Mumpung enek tandon nang kene iki lho. Ya Walah. tandone ra duwe gulu, Nduk. Oh iya. Nesu. Milih ora ngono kuwi ya. Milih tapi ya Mampet. takok milih ora ya milih wong tandon. Mangga Sri Huningipun gendhek lintang Kairo Made in Kediri yo. Sri Huning Mas diketukan laput tresna lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kawas prasaja
matur menika kalawau Sri Huning. Nggih. Nggih. Dipun garap tayub. Nggih, mekaten nggih. Nggih, alhamdulillah. Mugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak kami tua Mas. Hari ini kami tuanya hadir ada 3. Nggih. Bapak Nggih, itu. Bapak Imam, Pak Imam nggih. Bapak Manir, Nggih. Leru. Pak Meniri kok. Bapak Manir ingkang Pak pundi nggih? Minarno. Dalam Pak Minarno. Bapak Winarno. Minarno. Nggih, kalian Bapak Hemi, nggih, leres Hemi, nggih. nggih. Ingkang pundi nggih? Kene Oh, badhe duit. Nek omong sing cedhon, mungkin iki galak-galak kok salah dirabi kene. ya malah apik duwe Nggih, keturunan wong sugeng kene. dalu Bapak menawi badhe niki pripun Pak Dalam? Monggo menawi badhe duet, Pak. Pak Wong Nggih, Monggo monggo menawi mriki. badhe duet, mau badhe nyuwun ngersakaken tembang, badhe duet. Iki mau wis info omong karo aku. Infone Pripun, piye, Mas? Mas? Mergo acarane iki saking dawane. Heeh. Sampai arep nyumbang lagu ki rawani. Lah nyapa Mas? Lah kira-kira ya ora metu kok ngerti. Wis Kenapa entek ora metu wis disiapne kabeh wis dicukupi kok Wis tenang siap wae. nggih, Mas. Mboten iki monggo ingkang kersa duet Napa monggo mboten badhe napa-napa. dawuh rumiyin? Mboten menawi piyai mriki niku biasanipun pancen menikmati, Mbak. Menikmati. menikmati. Oh, leres sangat. Sameneika genduk lintang saged istirahat sekedap. Nggih. Niki gentos kula tampilaken Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ah, nggih. Ya apa nggih. Diratani nggih, Pak. Nggih, Setunggal pokok diratani, setunggal, nggih. nggih. Kutak tang tak dadang dang dang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo, Yo. monggo. Menika Mas Dodok, Mas Komet, genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Oh, saking Tulungagung. Selamat malam, Mbak Wino. Nggih, selamat malam, Cak Dodo. Asli Tulungagung nggih. Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, alas. Sampun hijrah teng Solo. Iya. Sampun hijrah teng Solo. Nama aslinya siapa? Winong. Mboten mesti nama untuk anak-anak kita nanti. Alah. Apa terus gelem mbok rayu kaya ngono? Menawa pas kilap kok ya. Gila kondi kok. Lah wong elek nek gak ngeyel apa payu lho kok ya. Ya kok nyerang ngono. Nyatane kaya kowe jelasno dhewe. Mbak Winong sudah punya pacar? Belum. Oh. Alhamdulillah secara kebetulan saya juga belum punya pacar. Bagaimana kalau kita nanti ora usah suwe-suwe pacaran langsung nikah? Mau. Mau ternyata. Iki piye to gak Mas? nyangka lho. Anu to, Dek. Aku belajar gendeng. Pas kan bar ngombe pil sing randuk cengoh niki lho. Oh, Dadi anu. pikirane Lah kaya di bang kono ki sing lanang hula-hula kaya. Lho, ngene lho Mas, wong wedok kuwi ora samok peksa, ben saka ati nuranine dhewe sing jawab, ngono lho. Wah, jagakno kuwi ora oleh-oleh to nak aku. Lho, lah nek aku tak jajal dhisik, Mas. Iya, iya. Wong lanang ki menang milih, aja wedi dhisik. Dewi Nong nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Piye kok sok Kenapa kok? Kenapa kok belangkonnya dilepas? Ya, biar kelihatan ketampanan saya. Wah. Kira-kira tampan enggak saya? Enggak, tapi saya mau tanya, Iya. boleh? Boleh. Ini bajunya kok disetapless sini kenapa ya? Enggak anu toh. Aduh, kamu jangan buat aku wirang dong. Ini disetapless loh Pak Yoyo, serius. Deloken ini Pak Yoyo. Ketoke pancen tandune. terangno to, ketujuan. terangno nyapa dikonekne to. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Penganan apa ya ora kukuh lho kok ya. Keseseken. Lah ya lagi iki enek padasan diklambeni. Salah jenengan. Lah apa? Toren.
Wah, Lah, bocah niki pun bola-balik ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Winong mboten jaranan. Lah iya. Hubungan Ponorogo kene nggen Riok, ya Nadianto Riok karo Tulungagung karo Ponorogo rada beda, ning nuansanya adalah sama. Sama. Nah, sama. Dicobi mawon ya, Pak. Boleh. Langsung ditunjukkan. Sawani ra ketang cekak nong gandengane ninggal katresnan. Ayo coba. Winong Nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng kainten beksa Nenonano senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana nonano pinter agawe brangto sinden winong tulung agung Pindah Solo. aja nganti ninggal tresno bocahe ayu dedeke entuk, suarane ya becik, njogete saya bergas engko Mas. Nggih, Pak nggih. Nggih, nggih. Niki wonten Dadah Cak Komet. Inggih. Tawon ana entupe. Nggih. Lakon kudu ana tutuke gitu. Nggih. Kula ngentosi tawon ket wau. Tawon. Mugi-mugi mangke saged pinanggih maneh Amin. malih. Amin, amin, nggih. Mugi-mugi jenengan tansah ginanjar sehat walafiat. Amin. Doa yang terbaik untuk warga masyarakat Nglewan. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Nglewan mriki sak badane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya, hayem tentrem Amin. tinebeke saking sambikala. Amin. Awakmu Mas Komet. Ugi nyun pangapunten mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur dumateng sedaya kemawon nyun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Nggih, sami-sami. Rahayu ing sami pinanggih. Nggih. Nggih, yo magita-gita mbacutne gelar cerita. Monggo.
laguning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamumur Memengun manah rahayu Aywana tanah kolong Gumulung manat dukara Karna nira mangapus Puspita wangsalan demon Gosek ta, Tru. Kowe kudu eling namun to lungamu saka negara Ngamarta ki nggawa jimat jamus Kalimasada. Malah kowe mlaku ora mandeg-mandeg kaya ora cetha ndi kang tinujuar neng ndi, Tru? Mas Gareng kelawan kowe Bagong, jane rasaku dhewe ki yo bingung. Ya bot-bote nadyanto aku kawula ning aku duwe tanggung jawab tumrap rahayune negaraku Ngamarta sing pancen uripe wong Ngamarta adhedhasar Kalimasada. Yen nganti Kalimasada sing tak gawa nganti ilang utawa dicidra dening Duratmaka direbut karo maling, tan murunga iki mengko wong Ngamarta kelangan gundelan. Lah mula kok malah lunga kok Ngamarta iki karepmu piye? Mergo ri palungguhan iki Ngamarta lagi genting, lagi gawat, lagi kesruk. Wis sing bakung ibarate banyu awake dhewe mili wae menyang endi playune nderek. Sing wigati tekate Petruk ki sediane ki sedya hayu. Aku percaya wong sing darbe sedya hayu bakal manggeh rahayu lan pinter. Langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik watagok sungkem kula katur wa Pakde Togok bekti kula katur watagok bektiku katur wa wah, ladalah babar pisan ora nduga mono. Ya Petruk Gareng kelawan Bagong ndak tampa gawe bombonge rasa pangestune wong tuwa mura gage tampan mono. Nggih wa kula pundi mugi andadosaken jimat. Kula tingali anggenipun lumampah kok semengko pengawak bojro semune gimbel wigati. Badhe tindak pundi kok? Wah, syukur bagi sewu ri palungguhan iki malah ketemu karo kowe ana ing tengahing dalan kene, Tru. Kowe ngerti apa ora ri palungguhan iki kowe mapan ana ngendi? Aku ya bingung sakmuse Petruk menika medal saking negari Ngamarta mboten cetha kiblat ora ngerti karo kahanan. Mriki menika kebawah keperintah negari pundi? Kene iki negara Loji Tengara. Loji Tengara ki sing dadi ratu ya kuwi Prabu Jaya Sentika. Aku wis sawetara suwe ngabdi ning negara kene. Yektine aku ki bakal goleki karo bapakmu Semar. Mergo bingung rasane atiku
Ala tanpa rupa aku ki dadi Panakawan ning kene ki dadi pamong. Kewajibanku ngemong karo wong sak negara Loji Tengara klebu ngemutake Sinuwun Prabu Jayasentika lamun to lagi ke taman pepeteng lamun to tumindake luput aku sing ngelikke. Nanging nyatane dheweke wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Ing atase para kawula lagi nete-nete lagi rekoso uripe kaya ngene, parandene malah kaya ditekek gulune merga saka mundhake pajek sing gegilani. Saben-saben ana kawula sing duwe panemu becik parandene malah disingkirke, parandene malah dipateni. Cekak cukupe si Jayasentika lan sentanane iki mung mulya dipek dhewe, ora gagas kawulane do dadi kere sing baku pejabate padha kepenak sing dadi uripe lha kuwi. Yen aku dadi Panakawan aku iki dadi batur ra iso ngelikke karo momong aku, tegese aku dadi batur sing ora bisa netepi marang kewajiban tan wurungu aku nampa dosa sing gedhe bebendu saka Hyang Agung. Ngeriyen wae kula nate mirengaken pangandikane Bapak Semar, dadi pamong niku padha karo dadi wong tuwa. Wong tuwa niku kewajibanipun wonten 3, siji nyontoni, loro ngelikke, angka 3 ndongani. Nyontoni tegese dadi pamong kudu bisa kanggo patuladan nggih panutan, tumindak sing becik, duwe budi pekerti ingkang jujur marang karahayon. Lah niku angka 2 ngelikke utawa ngandani. Dielikke syukur yen kena ewadene ora kena dikandani, kabeh dipasrahke marang adile kodrat. Angka 3 ndongani muga-muga pimpinanku dadi pimpinan sing amanah. Ewadene kok mrucut kabeh mang pasrahke marang gaibing Gusti. Sampeyan wis gugur kewajibane anggene dadi pamong, ora perlu dipikir abot. Ning aku mesake kahanane wong Loji Tengara sing kaya ketekek gulune. Mumpung kowe teka ana kene, aku pethuk karo kowe padha karo pethuk karo bapakmu. Tulung temonana Prabu Jayasentika elekna to. Kowe ngemutke marang para pendolan anak-anake wae bisa, tak kira yen ngandani karo Ratu Gustiku bakal klakon satemah para kawula anane mung Adil Kertaraharja merga kowe sing gelem ngemutake marang Ratu Loji Tengara. Nggih, kula cobine nggih yen saged to. Yo to tulung. Lari nengkalku Kutine kang den rawangi prasasat bakal karsaning Hyang Agung mulane patuwong urip saparsa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti